Pitung sasi suweneng konku ngenteni omah gedhong magrong mak atak atore tak sanggupi nanging aja gawe lara atiku wis ayo tuh wis wis baju tegon ora gondrong ora lah ora nyatok Kula nuwun. Kula nuwun. Monggo. Lho. Ana tamu adoh jebule. Monggo mlebet. Lah kowe nang Kusuma. Ayo likmu sing mlebu. Nggih, Yung. Dewe kabar Rika yuk. Pada sehat, Mbok. Alhamdulillah. Pendongane aku sehat. Kie kaya ngadingarin temen. Ya sepisan tekaku ngeneh bilik sedulur lan silaturahim. Kepindo ki urusannya karo ponakanku Kusuma. Maksudnya kepriwe, Bas? Wong ora kena seduluran antara keluargane Nyong lan Rika yuk. Nyong arep nembung anakmu sing jeneng Puspa arep tek dauna karo Kusuma. Karepku palah siki langsung tek lamar. Ijaban ya secepete. Waduh, priwe kie ya? Kusuma, Puspa wis ngabari kowe urung? Ngabari babagan apa, Yung? Loh. Puspa kan bengi bar ketemu kowe terus langsung pamit karo emak. Pamit pripun, Yung? Sekedap kula cek WA riyin. Loh, Puspa lunga, Yung. Dah, kepriben sih kiye? Pusma ora nang omah yuk. Rika silik, anak papa ora jujur karo aku. Dadine ya kayak kiye. Maksudnya apa? Nyong ora ngerti. Bengi iki aku nemoni Puspa. Ngomong menawa aku arep dijodhokna nang Rika. Rika ora pakai kesempatan aku ngomong. Pokoknya kurkon siap-siap. Padahal Puspa wis tresna temenan karo aku, Lik. Lah, kudune kan palah api. Siki kena harap tek jodokna kambi kowe. Masalah Puspa ora ngerti angger aku arep dijodhokna kambi dheweke. Puspa nyangkane aku arep dijodhokna karo wong liya, Lik. Dheweke patah ati, terus iki lunga mbuh maring diparan. Kiye wae ala nomornya wis ora aktif. Pamite terus aja tentang pundi, Yung? Ora ngomong nang. Welingi jere angger atine wis tenang, nembe arep ngabari. Waduh. Di pasti para kena malah ngatui.